Ngopo ora crita yen kowe wis ra tresno ning kowe malah lunga ninggal tatu ning dodo rasane ati iki kaya kena mawa barang wis ngerti ning buriku kowe ngliya janjine ngancani nganti tekane pati ning nyatane janjimu kuwi mung kari janji panase geni ra kaya panase ati sakwise ngerti kowe ning aku ngapusi kowe tak sayang saiki malah ilang tresnamu karo aku kuwi mung biasa kowe tak kadang-kadang tekane gawe liang anggonku laku kowe apa isih kurang intro yen kowe wis ra tresno ning kowe malah lunga ninggal tatu ning dodo rasane ati iki kaya kena mawa bareng wis ngerti ning buriku kowe ngliya balene janjine ngancani kanthi tekane pati ning nyatane janjimu kuwi mung kari janji panase geni ra kaya panase ati sakwise ngerti kowe ning aku ngapusi kowe tak sayang saiki malah ilang tresnamu karo aku